Awakmu saiki kok sombong men to. Dicat gedhe mben lho. Aja neh dibales. Dibuka lho ora. Aku iki kerja leng celeng. Mbok kira aku ning kene iki dolan. Lho, kok jaran malah nyeleng-nyelengne. Lah rumangsamu sing kerja ya apa kowe tok? Aku lho ya kerja. Tapi mosok ora enek wektu blas. Lah, kowe lho, dapuranmu lho. Diamput. Kok teko dapur barang to. DM aku mbak aku ngono ki meneh butuhe tok arep ngutang dhuwit. Lah terus apa lho sing arep utang duit kowe iki? Aku lho wis bayaran nyapa golek utangan. Rupa kaya tutup ompreng e. Rupa kaya tutup ompreng tapi ngangeni le. Ya, Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate janu akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus Apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus Menghilangkan stres. yo Menurunkan berat badan. jonekno. Yo engko to ya. Joto selara betah. Engko ae ya. Joto jajal. Engko ae sik turu-turu gitu. Muga-muga nomore ra kleru. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Ada yang bisa saya bantu? Leres niki kalih Bu Tania. Tak kandani. Diomongi apa neh? Rabi rondo po enak. Sing diomong penake nggo ndi? Kowe percaya ora? Ya ora percaya wong urung tau nglakoni. Ora gagak marahi masak, wis pinter masak. Cuma masake ora rondo tok to sing iso. Ora gagak marahi ngadepi mertua sing model jaran, model singa, model ula, model barong. Wis ngerti kabeh. Ngono. Lah nek masalah Malah jago masih. Piye? Pilih perawan apa pilih rondo? ya pilih rondo no. Rondo kan selalu terdepan. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Cendilo. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nongko. Nggih nangka. Kates loro nongko tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya ya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, Ana kontak kene apa reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Bi, iwak biawak karo iwak biawuk enak ndi? Enak iwak biawuk, Mas. Tenane. Tenan. Nek iwak biawak iki kowe gak patek doyan. Lah ngopo gak doyan? Panas iwak kuwi. Iwak biawuk enak, Mas. Mbok Bi, aku durung tau mangan iwak biawuk kok. Ger rasane tenan. Kok iya ta Bi? Opone nek wayah udan-udanan nek mangan kuwi. Lah ngono kuwi perlu dimasak godhog ra? Ora usah digodhog, Mas. Mentahan kowe doyan. Ah tenane. Tenan. Ora to wi hewan apa? Gak ngerti aku. Apa ta? Wi hewan melata wi. Bahaya wi. Mbok rak dong. Cekelane angel. Tapi sekali dipangan ketagihan wi tenan. Mantep Mas iwak biawuk. Iya to. Mbok aku ki diwehi ngono lho Bi. Tak melu rasane. Enak apa ora iwak biawuk ki? Aku mbok silono duit to. Ora akeh mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to saliyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok.
Dek ini enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terus duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku yo mur manuk. Kok ditawani manuk. Ae, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis, Terus tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajali lho. Piye rasane? Sumpah rasanya Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok gak tagihan rasanya. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Aku pengen lihat, Besti bisa enggak berakting kaget. Mbah, cuman berakting kaget. Kecil, Mbah. Coba dong, aku pengen lihat. Sonnya ada nggak, Mbah? Udah siapin belum sonnya? Ada dong, Besti langsung acting ya. Ketika soundnya aku putar. Oke, Mbah, siap. Lihat ya, aktingku ya, Mbah. Oke Besti, siap-siap ya. Oh, kowe sapa? Aku Nini. Adimu? Nunu. Lah bedane Nini karo Nunu. Nek Nini kuwi rada putih ngene iki. Lah ya Nunu. Nunuke ireng. Iki piye to? Dadi ra mudeng. Lah ya adikku ki, adik kembar ki jenenge Nunu. Ki ra mudeng ki jane. Piye ta saiki? Sik, iki gena-gena. Iya. Jenengmu sapa? Nini. Adimu. Adikku pas kembar kaya aku jenenge Nunu. Lah bedane Nini karo Nunu. Lah ya nek Nini ki rada putih. Nunu. Nunuke ireng. Piye? Wah ki ra mudeng ki. Bedane ora mung kuwi tok. Nek Nini kaya aku kan rada kempot. Oh, Nini ki kempot. Kempot. Lah ya Nunu. Nunuke tembem. Iki aja sumpah samplok ngono ki lho. Lah kowe iki omong aku. Lah iki wong ciri kasih. Wis males aku saiki turu mbek kon berisik. Opo maneh? Kon lek turu saiki greget-greget ngene krek-krek ngono. Iku jenenge tandai kekesalan. Wis gak mungkin, kon pasti mimpi nyokoti pentil. Lho gak ono lah. Ya wis kon pentile sapa sih mbok cokot? Lho karo sumpah joko-joko pentil. Wong ndek ngimpi ku gak ono pentil kabeh polosan. Berarti kon aja mimpi arek wedok. Maksudnya aku gak Polosan gak ono pentile gak gitu. ketemu rupane pentil dulu. Berarti susu tok iku. Mbok cokot apa? Lah apa kon greget-greget? Lah iki karo. Di masa ero aku lek turu gak takono untuku dhewe kok karo kok ora ono pentil-pentilan kok. Kan aku ndek pinggirmu iso pentil kowe mbok cokot ndek mimpimu gak ono pentil. Jum, aku tak takon. Tulung jawab sing jujur ya. Takon opo Mas? Jum iki opo anane? Yen sampean takon, Jum mesti jawab jujur. Ukuran kotangmu kuwi piro? Alise jan kawandel. Ndah neo kalane pura yo njumbrung iki. Wokeh sukete. Taro celutak iki. Lah nek ora celutak ya duduk wong lanang. Yo mbah. Wong kowe wis tuwek yo pikir dhewe. Mbuh piye to? Lah wong sing duwe lho kowe. Saiki bayangno Lah kok megahi men kon bayangne. nek parkirane ketel apa neh terminale ngono lho. Berarti luwih nemen lho terminale. Kaya alas. Tapi Mas yo ngono aku perawatan. Lah wong barang ndelik lho, dadak anggo perawatan barang.
Perawatan apa? Nganggo krim, semprot aroma lavender. Ben apa dadak disemprot barang. Ngentek-ngenteki ragat. Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu kuwi ya. Cara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Ngono-ngono ndah mbok goleki, mbok endusi, mbok ambungi. Kan kadang kala Mbok rewangi tukaran karo wong, gelut karo kanca, ngentekno dhuwit, ngentekno bondo. lah kok kurang gayan men ngelabui dalan uyuh direwangi gelut. Prei Macem-macem kowe. sak macem ae to. Kok bingung barang semak-semakku ki? Pengen roh. Apa mbok iwangi ngelabang ta? Hah? Ngono ya ora apa-apa. Mumpung aku nganggur. Rene apa mbok iwangi ngelabang? Rene. Saiki to. Bocah kok celutak dedakan. Kan wis diomongi to mau. Nek ora celutak kuwi lho duduk wong lanang. Anja. Apa? Aja ngrokok terus. Ora usah ngrokok wae. Wah, kuncir lambemu malah ora nukokno rewel. Mbak, sampean iso dadi rondo ping 3 iki piye to ceritane? Ceritanya gini loh guys ya. Piye? Aku kan uangnya suka berbagi. Berbagi kok bojo iki. Sama-sama kan nek rondo iki di bojo. Terus ketok iki ya sangat membutuhkan bojoku. Akhirnya bojoku tak sedekahne ning Mbak Rondo iku mau. Apik men Mbak sampean. Jarene berbagi itu indah. Sing diomong indah iki ngondi? Kurang oleh piye aku, Jal. Gitu akhirnya aku jadi rondo. Paling bojone sampean iki walih karo sampean. Mergo gayane sampean iki kurang nyeni, makane golek liyane. Siji tambah papat kuwi. Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendo piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kambun bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara israk-isrik. Yo tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku aja mbok kon mlebokne lho ya. Aku Lah nyapa? ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dienggo masa depan nek. Dadak njaluk putus to. Pira manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti enek wong liya sing nitip dheke, nggonmu dibuak ngono lho. Oh, tara yo delo. Kok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anja. Awaknya selam nawang. Ulian menikah dengan suami yang tidak tepat. Maksudnya ini? Coba ya awaknya menikah jak Kim Jong Un. Bisa awaknya pilih degek. Sing uyak mangsi di paon. Poso Mbak jenengan? Ora poso, Mbak. Gak poso. Poso. Oh, poso. Sahur gak? Sahur kira ya. Aduh. Salat yo poso. Ya salat ya poso. Yo madha. Muga-muga mlebu surga ya, Mbak. Ya sahur. Lele salat ngendi? Salat kene. Ngadep pundi? Madhep ngulon. Ngulon iki. Ngono. Nih kene. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi yo ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iki sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa?
Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sopo sing mikire mambu trasi? Gayamu paling nyemeng sih. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Mbak, cowok idamane sampean iki sing piye? Hitam manis. Kaya aku lho. Golek sing setia apa ora? Nek golek sing setia saiki wis langka. Jal sapa? Nek sampai enek cowok Indonesia sing setia, cukup satu wanita, tidak memandang fisik. Di alamate, jaluk nomor WA-ne. Rasa adoh nek golek. Aku lho idamanmu banget. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti jaluk tanduk weh. Ya urung karuan mau ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel.